mandir mrikata Kurawa kambang tongke srutratite meokero katut para raja tren sagun pati Satria mencorong dadane ke meteor. Sopo iki? Satria Pringgondani. Gatotkaca. Gatotkaca ya tetuka ya Krincing Resi. Wah. Jenenge medeni. Bare takon Dewa Pawaka. Ngejak pirang dewa ladeni gajul sirahmu kowe. Kumpulke ho ayo Dewa Pawaka mlayu-mlayu krenggosan napasmu. Ana parigawe apa? Waduh Rama Panembahan.
ketingalipun anggen kula gadah sedya apalakrama kalian Dewi Lesmanawati semunipun gagar wigar tanpa karya. Lho, kok kuwi kandha kang kaya mangkono Dewa Pawaka? Kedhedhek kula mboten saged ngawonaken peranakan Pandhawa. Lan malihipun wadyabala saking negari Arga Bentar sami mimpang mengsah jurit kalian anak-anak Pandhawa. Lajeng kula kedah kados pundi? Menapa kula mboten siya sanggenipun sesandingan kalian Lesmanawati Rama Remban? Aja mopo rasamu. Mundura sawetara pun bapa kang bakal maju, peranakan Pandhawa durung nate ketanggul kelawan begawan Manik Maninten. Tak tibani pengabaran ora lumpuh ragarak guroni batange. Mutar kowe Pandhawa. Mutar kowe. Weh, ladalah Gatotkaca. Oh. Kang Gatot. Waduh, piye iki Wisanggeni? Gatotkaca kena pengabaraning Begawan Manik Maninten. Satemah nglumpruk tanpa daya. Piye le, Ni Wisanggeni? Apa kudu aku sing maju le? Nandingi Pandhita kae. Aja Kakang. Yen ngono ora bakal rampung perkara iki. Pancen Pandhita siji kae rada nganeh-nganehi. Ing ngatasé Kakang Gatot kondhang sekti mandraguna. Otot kawat balung wesi. Nanging bareng ketiban pengabare Begawan Manik Maninten kaya dilolosi otot bebayune Kakang.
Banjur prayogane kepiye le Wisanggeni? Ngene Kakang, becik Kakang Gatot gawanan mundur luwih dhisik. Aku bakal munggah ana kayangan gugat marang para dewa. Kenang apa kok Brahmana sing duweni watak angkara murka diwenehi kasekten sing menjila? Dewa ora adil, Kang. Mangancur laguning angin gugur agrane ngarego guruh-gurune to kagiri-giri perang kuwi ora mung nganggo akal ning ya kudu nganggo akal yen Wisanggeni maju ngadepi begawan Manik-Maninten ora wurunga nasibe Wisanggeni ya padha kelawan Kakang Gatotkaca. Ya aku mundur ora teges aku kalah ning Wisanggeni bakal munggah ana kahyangan. Gugat mring para Jawata. Ing ngatasé Brahmana sing hambek nista budi candala duweni kadigdayan sing ngedap-edapi. He Dewa, aku sing teko Dewa. Pandita karya wangsit pindha kumbang aja ping bawang susuh angin ngendi nggone pranaan Pandhawa padha ngucreng pupuh sakwise Gatotkaca ndak tibani pengabaran pranaan Pandhawa liyane padha umpetan ora ana sing jedul ngiras pantes aku bakal neter urip mbuktekake yen jagat iki ana regemaning begawan Manik-Maninten. He Pandhawa, kowe ana ngendi? Anak-anakmu wis kasor yuda mungsuh tanding kelawan aku. He Pandhawa, ketemu kelawan begawan Manik-Maninten kelakon tak sampurnake nyawamu Pandhawa. Ana kidung rumak Panah
kidung lumeksa ing wanci-wanci teko ayu luputa ing lara luputa dilai kabeh setan datang turun pangaluan dan ono kang wani liwapan gawe Allah gunane wong rukun geni agemahan weton maling matokan ono maraing wani kuno kudu sacira Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Mas Gareng. piye tro Dik Bagong. Piye Mas? Wah. Ora mangsaku nek ora kaya bengi iki. Bombong kaworan bungah dan suatu penghormatan aku Mas Gareng lan Dik Bagong bisa sowan ana ing desa Kemloko Legi ya Mas Gareng. wah tenan kok Le Ora mangsaku yen desa Kemloko Legi kene iki wis tak acungi jempol loro. Kok iso ngarani suatu penghormatan ki nalare piye Mas? Terbukti ya toh. Desa kene Kemloko Legi masih memegang teguh tradisi dan budaya yang menjadi jati diri suatu bangsa. Oh ngono. Heeh. Arepa perkembangan globalisasi, perkembangan zaman sing saya canggih, sing saya pesat, nanging sak bisa-bisa awake dhewe dadi bocah nom-noman aja nganti kelangan karo sing jenenge budaya, ya toh? Indonesia bisa dikenal sampai luar negeri, sampai mancanegara ya merga saka budayane. Oh ngono. Heeh. Maneka warna suku adat budaya agama ning ora cecungkrahan ning bisa manunggal sawiji. Oh iya heeh. Sesuatu sing beda-beda ki malah ndadekke endah, ning padha ki malah rumangsane malah biasa. Kembang kae yen wis sak werna ngono ki malah ora ndadekke suatu keindahan ning maneka warna. Wujute maneka warna. Rupane iki malah ndadekke kaendahan. Iya Le, Tru. Wah, luar biasa. Uga aja lali ngaturke panuwun terima kasih ya Mas Petro. Heeh. Dumateng Bapak Lurah Pepunden kula sedaya panitia lan seluruh warga masyarakat ingkang pidalem wonten ing Desa Kemloko Legi. Semoga kedepannya dapat selalu menjalin hubungan persaudaraan ini. Amin ya robbal alamin. Wah, luar biasa. Acarane bersih desa yen ora metu lancaran bersih desa kurang afdol. masuk Mas Heru karepe nyuwara. Wah. tunjukkan kemampuanmu Nganu, apa ki wah mau rombongane lagi teko ya toh. Penabuh urung dandan Mas Heru wis konser ning dhuwur. Wah.
Nyambut fan kok. Iya no. Jackson kok. Lah iya. Wah. Monggo pelok barang. Nah. Monggo Mas Heru. Apan niku dadi kewajiban baku ayo bersih desa murih adoh sukar sakit Ya. Glia glia anglia tu mandang karya Mas Lindro, Mas Slentem, semonggo kula aturi minggah wonten ing pepanggungan, Mas. Isu-isukan, santai-santaian le. Apa niku dadi kewajiban baku. Ayo bersih desa murih adoh syukur sakit liat liat tuh mandang karya. Apa niku dadi kewajiban baku. Ayo bersih desa murih adoh syukur sakit liat Sekali lagi. liat tuh mandang karya. Oh. Oh. Apa niku dadi kewajiban baku. Ayo bersih desa murih adoh syukur sakit liat anglia tuh mandang Bersih desa sampun katur lancaran pelok barang. Wilujeng enjing Mas Lindro saha Mas Lentem.
Mati lho. Mati dicek sik. Nggih, wilujeng enjing Mas Gareng, Mas Petruk, Mas Bagong. Nggih. Tansih kuatah sanget sing mirsani dalu punika enjing punika. Alhamdulillah. Piantun mriki remen kalian ringgit wayang nggih. Leres. Beda karo nggonku, Mas. Nggonamu piye Mas Rendem? Angger wayah ana tontonan wayang kulit, nak metu goro-goro ngene iki sing nonton karek telu. Sing nonton kari Wong telu, lah sing ngantuk pira? sing ngantuk wong 28. Lah panjake ngantuk kabeh. Telu iku beda-beda lho, Mas. Kok beda-beda? Siji edan, sing loro budek, sing nomor telu wong golek rosok. Dadi wis gak gatekno Ora gatekne wayang ya. Heeh. Beda karo piantun nganjuk Mas Lendem. Piantun sing remen budaya, remen kalian wayang membuktikan enjing punika sing mirsani ora trimo nguri-nguri malah kapara melu nguripi awake dhewe. Alhamdulillah. Mas awake dhewe wong Jawa Tengah, wong Blora kadhawuhan nampi sampur diparingi rejeki piantun kemloko legi. Nggih. Nganjuk kene ya, Mas. Jan waduh mau. Ngaturke panuwun uga dumateng kunjuk Bapak Lurah Leres. saha sedaya warga masyarakat ingkang mempercayakan kepada kita, Mas. Betul. Perdine panjenenganipun Bapak Panitia. Nggih. Luar biasa. Nggih. Dan Ya. Iki sing penting rak suka parisuka nggih. suka parisuka Nggih. saya dalu sing nonton ya saya ringsek saya apa semakin banyak. Betul. Nggih. Bahkan netizen di malam hari ini Mas Gareng Kados pundi? nika banyak permintaan Mas Leres. Gareng kalian Mbak Niken kedah dipun duetaken. Wah, iya. Duet. Iki pasangan yang serasi yang Duet tinju. ideal. Duet tinju. Kok duet tinju mboten? Kuwi duel kuwi. Duel waduh. Duel nak niku. Iki nek apa-apa iki nek kaya kem istri cocok iki nganggo ageman ya padha warnane. Padha. Jan ijo padha ijo. Karepe apa kuwi? Ijo iki lho wis jodoh. Oh iya. Dadi iki wis jodoh. Kuwi nak ijo. Nek ijo. Beda nek awak dhewe. Awake dhewe apa iki? Kuning. Apa kuwi? Lumaku kanthi pikiran sing wening. Eh. Ora pikirane tok ya atine sing wening. Lah ibu-ibu waranggana iki ngangge ageman ireng. Ireng, iri drengki mboten pareng. Ateges wong urip ning desa, alam ngene iki perkampungan ngene iki bermasyarakat iri drengki mboten pareng. Engko mundak kaya bojomu. Lah kene. Ana apa-apa sithik dirasani karo tanggane. Piye Mas? Kalau mas-masane grendep, mas-masane grembyong, ngene iku rumangsamu emas asli. Gak, kuwi emas salsu, Mas semprotan. emas semprotan ngene iku kena keringet ya luntur. Dadi iri dengki mboten Mboten pareng. pareng. Kelir wayang ki putih, Mas. Kelir geber wayang ki putih. Apakah arti dari putih? Seperti pemuda-pemuda Kemloko Legi selalu tetap berusaha dan menjunjung tinggi negara Republik Indonesia sampai sak pupute getih. Oh, putih. Jadi berusaha sampai sak pupute getih. Lah karpete ki abang. Abang, kamu takokno kabeh to, Mas? Abang, aku bangga menjadi warga negara Indonesia khususnya warga Kemloko Legi. Amin. Sing seneng uri-uri budaya Jawa, urip-urip para seniman budaya Jawa. Punokawan Gareng Petruk Bagong ki warnane biru, Mas. Biru. Biru. Heeh. Niku nggambarke para seniman utawi panjak-panjak utawi pengrawit ingkang rawuh dalu menika biru. Bingung golek nggon turu. Ngene iki arep turu ya bingung disawang teko ngarep ya saru. Heeh. Biru maksudnya bisa ditiru. Oh, bisa Lakone ditiru. sing apik dinggo sing elek dibuak. Betul, Mas Lentem. Lah Mas Nanang ki nggawa pink. Ping. Ping piro neh aku diundang rene. Ditendang. Diundang. Oh. Pancen untune iki nyogrok-nyogrok dadi rek gak patek jelas. Loh. Oke, Mas Lendem sesuai atensi atau request dari para netizen yang sudah masuk lewat via streaming dari Streaming, menika komen-komen. diduetke Mbak Niken kalian Mas Ya. Bagus. Tuh. Mbak Lucy sik wae. Dadi Permintaane ya nanti. ora iso kowe selak wae to iki. Nah yo modele iki lho. Modele digolekne sing ayu ra gelem. Niki ki request sampun kat sore wau. Nggih. Dadi lek sore wau niku kula ngancani nduk niken merga nembe sakit watuk gitu.
Lah sakniki niku request kedah diaturaken. Oke. Lek pun jenengan mboten duit kula sing didukani. Mengke kula dikira ngutus kualat. Oh, ngaten nggih Mbak Lucy. Kula duit kalih Mbak Niken. Jenengan duit kalih sinten mengke? Mbah buyute jenengan mboten. Kok karo Pak Barok duwete mriki. Ha nggih. Injis. Injis. Aja sumong. Ale Abah Barok. Abah Barok. Pak Barok, ndi to Pak Barok? Lah menika wonten ngandhapipun gayor. Oh, gayor. Saiki wis ora abah kok ya. Sanapa? Abuh. Oh, alah. Abah iya, iki diduetke ya. Duitke no. Mbak Nike. Apa ki lagune? Dewa Tresno. Oh, Dewa Tresno. Senenganku kecilik. Ya iki kene tegane klopo ijo. Bejane sing Bejane sing menek. Bejane sing enek. tekane klopo ijo kok bejane sing Lha apa? enek. Bejane sing di bojo. Lah bojo ora dipenek edan ki. Oh iya ya. Ngono ya. Oh ya senenganku lho, Mas. Wis rada kendel, Mas. Awake dhewe ndereke panjenengan ki 2011 lho ya. Iya 2019 ya. Iya. Bulan Agustus tepatnya. SMP. Bulan Agustus tanggal 19. Ya kene Cahaya. Jumeneng lon-lonan lumampah. Oh iya. Ya coba dirayu to. Karaben otot-otot kaki peredaran darah semakin lancar ya. Jumeneng Dik Niken. Monggo Dik Niken jumeteng. Ya. Jumeneng. Iya jumeneng. Maksudnya bojone Ju saiki wis meteng ngono lho, Mas. Bayo. Bocah kok lunyu ilate lho ya. Nah aku lunyu bar kemuoli kok. Dagelan ngurusi wong meteng. Lah kula niku sensus kok Mas teng dalem niku. Nggih. Ayo kene awake dhewe sebagai pengamat. Oke, pemirsa. Komentator. Ya betul sekali. Pengamat kita. Loh, kok pengamat itu sampean niku duwe karo kono. Kok ya pas ya, klambi barang. Lah yo ngomongnya. Ah bener ijo bot. Kamu kok ora janjian lho. Alah, Cari. sih. Iki mau lho. Sehat. Niki Mbak Lucy worong roh. Niki sak jero-jeroane padha iki. Lah iya to. Masa tekan ngangge ping kembang-kembang. Tahu. Ora. Masa wis tau nginceng gunanku. Bahaya ra. Boten. Kula niku wis barang ngaten niku. Aku anggere. Nah kene Dewa Tresno aku tak duduk ya. Monggo. sehat. Ya ditekoki sik to penontone. Nyuwun sewu Mas Akbar lenggah napa jumeneng, Bu? Ngadeg. Masa Suara- dalang yo ngadeg engko diarani dalang yak-yakan engko. Iki permintaane anu e. Pamundutan, ya. Pamundutan. Nyuwun sewu Mas Akbar lenggah napa jumeneng? Jumeneng. Iki lungguh wis ana sing jumeneng ki. Maksudnya lungguh wis enek sing ngadeg ngono. Tapi enggak kelihatan nih. Iya iya. Yo, Yo. jumeneng. Kakang Semar Badranaya. Ah, bagagek ugek-ugek sadulita hemel-hemel lae. Kados pundi Ndara? Bingung bilung-lungan rasane ngatiku krana wis sawetara wanci anakku. Bocah drap sila genisi wisanggeni mentar saka kasatriyan. Embuh ana ngendi papan dununge? Gus, wonten paribasan kacang ora ninggal anjaran. Wong tuane demen tirakat, anake mesti ya betah anggenipun prihatin. Kula pitados murcanipun kang putra wisanggeni mesti kemawon anggadhahi sedya ingkang becik tumrap katentremaning nagari. Iya Kakang, nanging durung marem-rasaku yen wisanggeni durung timbul. Mula derekno lakuku munggah gunung medun jurang. Aja pati-pati bali kalamunta durung pinanggya kelawan wisanggeni. Menawi makaten sumangga kula dherekaken, Gus.
Miyat langening kalang iwana glara pandamuncar ong tinon lir kekonang surem soroti tan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga ing nitik saka busanane iki wujuding brahmana sapa peparapmu panemban jagoning para Kurawa peparapku Begawan Manik Maninten saka pertapan ngatas angin bali takon jenengmu sapa heh Janaka kok wis ngerti karo jenengku lho aku ki mau kamangka ngawur ning bener aduh kadung rata udoni padake nomor togel wae Janaka ana paran kowe wong Pandhawa dina sak mengko manuta sliramu ndak perjaya Pranaan Pandhawa wis kasil ndak kalahake, malah ponakanmu si Garwaca bisa tak gawe lumpuh ragane. Pandhita murang tata maju kepara ngarsa leganing atimu, kelakon dadi intiping neraka jahanam kowe. Mudhar kowe. Enteng kapuk kasektenmu.
Ayo ngadeka kowe. Jare kowe satriya lelananging jagat lancuring Madyapada. Tak enteni tangimu he Janaka. Harta palwanu ting ranu tersing karsani rok tending kayon manis seling rok Gusti rohing wis anggeni boyo ana parigawe apa? Tuwuh pitakon sajroning atiku Kaki Wenang. Ing atase Kaki Asih Prana kuwi tetungguling para Jawata. Nanging sebab apa? Mung perkara lelakone wis anggeni wae kok dadak tambuh. Om, Mas Tunamasidam Sekaring Bawana. Iya to iya. Yen to pun ulun mbok keparengake batang marang kersa kita, yektine kita mung kepengin mutah kelawan para Jawata. Jaragan sediamu bakal njabel negara Ngastina, sayekti ana pacoban ya kuwi jagoning para Kurawa kang aran Begawan Manik Maninten. Wis anggeni sumurupa apan kabeh mau gaweaning para Jawata. Merga apa? Merga yen kita wis anggeni bakal njabel praja Ngastina tan murunga bakal memirang marang para Jawata. Sabab Baratayuda bakal cabar, Baratayuda bakal wurung. Mongko Baratayuda Jaya Binangun wis cinadhang lawan para dewa wiwit Pandhawa Kurawa durung gumelar aning jagat. Baratayuda wis tunulis ana panguwasaning para Jawata. Mongko yen kita nggege mangsa gelak wanci sayekti kita bakal mimirang kawibawaning para dewa. Nanging Kaki Wenang, nanging kepriye? Apa ya mung mandhek tekan semono anggonku kepengin ngaturke dharma bektiku marang para pepunden Pandhawa Kaki Wenang. Wis anggeni sumurupa dharma bekti kang bisa kita aturake marang pepundenmu Pandhawa besok sadurunge perang Baratayuda kawiwitan. Ya kuwi kanthi srana nyernake Durga lan Kala. Pancen wis kinudrating jagat pinesting widi pinurba ing dewa. Durga lan Kala patine ana ing astamu. Kaki Wenang. Batari Durga lan Bathara Kala kuwi wujuding Jawata. Kira-kira apa wis anggeni kuwagang anyernakake Kaki Wenang? Wis anggeni lelakon iki dadi pancatan. Jeneng kita bakal sun paringi kanugrahan wujuding pusaka kang winastan Gada Inten. Pusaka mau dadi simboling wahyu katentreman amarga ing besuke bakal kinarya amrunah satrumurka. Enggal tampanana kanugrahan iki kula. Hina semubang iwang aruna kadinetrane nganggo rapuk ong sataning kukila ringkane goro saketer kini donganing kunglir wowo sing pinipahanco ing ngaturake panuwun awit kanugrahan kang wis Kaki Wenang turunake marang Wisanggeni. Ya kuwi wujuding pusaka Gada Inten kang dadi simboling wahyu katentreman Kaki Wenang.
Mara gage Baliya aneng ngareca padha tulung ana kadangmu kang lagi nandhang ruga kang sarta silrenakna memalaning jagat Begawan Manik Maninten nyuwun pamit kaki wenang. Kapantuk wahyune ngalah ya dumilah mangukut ilmu bangkit piye wisanggeni olehmu gugat aning kahyangan Kakang Antarja aku bablas madhep marang kahyangan alang-alang kumiter ana ngrasaning kaki wenang paring dawuh mbok menawa baline negara Ngastina tetep ana lakon Baratayuda Jaya binangun besok. Nanging aku diparingi wujuding gada inten kinarya amrunah satrumurka, wujuding Bathari Durga lan Bathara Kala besok sadurunge perang Baratayuda tinempuh. Banjur nasibe Yayi Garutkaca iki kepriye wisanggeni? Aja kuwatir, Kakang. Ndak grayange ragane Kakang Gatut. Muga pangaribawaning kanugrahan Gada Inten bisa anyembuh kasantosan. Nutuke laku. Iya wis anggeni. Kyai Semar. Ngosik iki kok Kanjeng Rama Janaka nglumpruk tanpa daya? Kanjeng Rama bibar tanding tiyasa kalian pandhita inggih peparab Begawan Manik Maninten wingking saking pratapan ngatas angin. Tak usadane Kyai. Sanggeni wis sanggeni kang wis timbul. Iya Kanjeng Rama. Bubar wae aku nyadong tumruning kanugrahan Gada Inten kang dadi simboling mahyu katentreman. Niatku kang becik bakal jabel Praja Ngastina tinemuning jebul durung bisa. Amarga baline Ngastina kudu anempuh srana Baratayuda Kanjeng Rama. Syukur bagi jumurung yen to wisanggeni wis antuk kanugrahan. Dimen saya ngatonake dharma bektimu marang pepundhenmu Pandhawa.
Pandhita anyar katon kae sirenakno ndak sawat wujuding gada enten mbah dadi apa? Jebule kowe guru bola bali bola kowe gawe rusuh aning madya apa to njalukmu piye kowe iki dadi ratu ning dewa jane kowe wis penak-penak mapan ning Sela Kandha Warubinangun Sela Kandha Kakang Semar aja kleru panarimamu nggonku Asarira Brahmana mungkin Arya Pancatan tumedhake nggoda inten kang dadi simboling mahyu katentreman marang momonganmu Siwi Sanggeni. Mangkono. Iya Kakang. Kabeh mau pancen wis dadi kodrate. Gandeng kanugrahan wis tumurun luwih dhisik ndak pamit bali marang kayangan ya Kakang. Iya Guru, matur nuwun ya. Toblas. Ratu iki tinemune jebul Kanjeng Hyang Brahma. Iya putuku bocah bagus. Pone yang mungkin Arya lelantaran tumuruning kanugrahan. Kanugrahan Gada Inten besuke bakal dadi pusaka kinarya anyernake Betari Durga lan Bathara Kala sadurunge Baratayuda tinempuh. Iya Kanjeng Hyang. Dawe kaki wenang mau uga kaya mangkono. Nanging ana pitakon kang kececer durung ndak takonake. Lho, babakan apa kulo? Kenang apa? Kenang apa Wisanggeni bakal asung Darma Bekti wae kok dadak sadurunge Baratayuda dadi? Apa putumu iki ora bisa ngaturake jiwa kasatriyane nalikane perang Baratayuda? Wisanggeni. Janjane pune yang ora mentala kandha babakan iki marang jeneng kita. Nanging pancen kodrate kudu kaya mangkono. Kang cekak cukupe jeneng kita Wisanggeni besok ora bakal menangi wujuding perang gedhe Baratayuda kuwi mau kuluk. Lho, kok ngono? Wis aja dirembug. Kang baku kita putuku Wisanggeni tetep dadi patuladan tumrap para satriya tarunaning negara liyane. Tetep tumindak becik anempuh dalan kang rahayu lan anjaga marang guyub lan rukuning para kawula ya kula. Sebagia amangungkung gumya guyub milangani rampa aranca katon sigra sinanggaan mutirana sebagia amangungkung gumya guyub milangani rampa aranca katon sigra sinanggaan mutirana
Rama larata saking kutha Sakura kula yen atana mutusa sang seri lelakon wis padhang tetrawangan Kyai awit saka kridaning wisanggeni kang sembodo amboyong kanugrahan godho inten wahyuning katentreman bisa murakapi marang katentremaning lan karaharjaning para bebrayan agung ing Indraprasta Kyai. Semar tumut nyekseni Gus. Siji pesti loro jodho telu wahyu papat derajat pangkat lima donya punika amung purbaning kawasa ingkang nyumerapi. Perkawis kamukten negara Ngastina ampun banget-banget digondheli. Awit negara Ngastina menika saged wangsul dhateng para Pandhawa kedah sarana nyebrang getih teteken balung cecolok tombak agenging Baratayuda jaya binangun. Paripurna Pagelaran ringgit perwa